Apa? Dit blonjo jatah dino iki. 100. Ngene lho, Dik. Butohe 100. Di 100 kuwi batinku. Wes, Pak. Iwak teri, iwak paus. Apa iki? Ora urus, butohe 100. Wes. Lah ngono lho, Pak. Batinku ya di 100 iki mau, ape tak goreng warung ngopi. Ora iso. Iki mung kang ngene sih, Dik. Aku entuk gajian. Lah, blonjomu iki batinku ape tak ijoli duit gajian iki mau. Ngono. Ya wes, Pak, lek ngono, sing iki kuwe, sing iki aku. Ora iso. Lah kok iso ngono? Iwak teri, iwak paus. Ra urus.